Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Ona dina Senin, tanggal 4 Januari, tahun 2024, Vereniging van Ekonomisten in Suriname meraya ake resepsi tahun anyar ona ing auditorium ona ing Asuria Hermitage High Rise. Iki kewajibane sak kabehe masyarakat kanggo melu pantu mutus ake tembe wurine negara Suriname iki pangandikane Bapak Presiden nalikane pidato ono ing resepsi. Ona dina jemua tanggal 21 Januari tahun 2024, ona rombongan sing dipimpin dening Direktur Administratif M Teknis Beheer dening Kementerian OWC, Natasha Bemdanon ona ing Kabupaten Prokopondo. Sasi sing bakal tumeka peparengan karo pengusahaan kolektif bakal duweni persetujuan kanggo ngrampung ake sekolahan VOJ Bronsweg. Bapak Presiden Santoki matur nalikane pidato ono ing resepsi tahun anyar Vereniging Ekonomisten Suriname ono ing auditorium Asuria Hermitage ono ing tanggal 4 Januari 2024 kanggo ngejokake ekonomi supaya hasil-hasil tambah lan ganjaran-ganjaran munda lan mane-mane inflasi kudu dicekak. Lespetiori dis na Granlanti Coranti. Pristeri fu comunicasi din Suriname.